ben gayeng ayo ndang digayengke mara tresna campur sarine Mas Bugel pimpinane Ewani Ratnasari penyanyine nyeri otot pinggang Mas nyeri-nyeri punggung Mas badan pegel linu Mas minum Mas kadang SP iki larase apa iki ya Allah sayangi Bugel ya Allah sayangi Bogel ya Allah cintai Bogel ya Allah sehatkan Bogel ya Allah seket ganti landing hati Mas Erin Pan kantun keluarga besar saking Sragen Cilacap monggo goleki ati kang musna ana ngendi dunungmu wong ayu aku rumangsa kelangan ati iki kono angsarino tresnanku wong ayu sarana klebur dosaku Mas iya sudah mimi obat belum urung belum kleru le ngombane obat mau Mama Yati pun suntik napa dereng aku ki apa mau oskadon SP le ngombane iki vitamin oh tak kira malah nganu lho Mas kirek kleru lah iya ta lah ya malah ra turu-turu ki kok iki lemah letih lesu ya Mas aku memperjuangke kanca-kanca Mara Tresna Tare wae kaya ngene lho nah lebokke ni ning endi lah aku perjuangane ndek bengi udan-udan ning kene padhe prapta bobok aku ning kene apa mah tak
nembani juragane soto Depok. Walah. Kuwi dikira Pak karo Bogal gak iso nembang gandelane ngati mung kleru gagrake. Biasane Joko Lulo. Heeh. Biasane iki gagrake tayub. Nek ora ya gecul. Ya. Kadang pengendange cah nom ya garape seragenan. Iya, enom ya Mas. Nom. Nomplak kowe. Pun arti ajeng teng pundi? Alah alah. Iki urung nembang kok ya ndak kondur barang lho. Wakile pawi ya. Ayo. Umpama tak kandela Ono di mono ana papi saya. Matur sembah nuwun dumateng Nggih, matur Dik sembah Epa nuwun. ugi kadang-kadang campur sari Mara Tresna Sukawati. Bapak joget, Pak. Tlung tlung dodang dado dado deh dro ta ta du deh dro ta ta du deh lo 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 o du du dodang dado dado Monggo Pak Saliki. timun sigarane MC-ne jaluk wedang jeruk ayo Dik ijing miring ayo Dik ijing miring ijing miring ambil bolong sisa bajing ayo Dik ijing miring ayo Dik ijing miring jolalilu Pak Baskoro mandap niku Pak badhe beksan mboten lah niku Pak Baskoro pun mandap segenap panitia kajeng beksan danten nggih Pak Mariono kono Dik Berarti kita balik ke sana. ayo Oke, balik. hahu yo Aku apa kamu? oh alah timun sing gumyak Mbah Yati timun-timun iki kabeh ditabuh masyaallah Tabu Mbak Yati, tabu. timun Langgi Mara Tresna ora MC-ne tok sing ngono kuwi Versi anyar. timun apik ngene iki garapane sedap malam Penging Mas. ngetan maju Maju Mas. mundur belok kiri maju 2 langkah 1, 2, 1. Mas, iki pas ngarep iki lho, asli Mas. saka Cilacap iki bangsane dhewek iki Masya Allah. Ki pokoke anu batire Pak Mario, Pak Lurah Penikel, Pak Kajak Kelalen, Pak. dalu menika Pak Baskoro lho digawe gayenge ra umum Pak Pani anu Pak sapa Pak Mario. Pak Mario yang ada di Panikel Iya, Pak Lurah kancaku Penikel. sekolah kuwi
Kancamu. Pak Mario to. Kancane Pak Baskara. Iki sak leting karo aku. Allah. Timun sigarane ayo bangun negarane ala ayone kijing miring ala ayone kijing miring kijing miring ambil bolong sisa bajing Ada kata-kata enggak malam ini? kon parian Kata-kata apa, Pak? Ojo. dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur metek sing ngisor goyang ayo de ijing miring ala ayo de ijing miring monggo Mbak Marni ijing miring golek sanding sing lecir kuning panitane mlumpuk kabeh nih anu put semuanya Pak monggo kajengi gayeng daleme Mas Baskara nanggap campur sari Oh perawan Kalimantan. oke disuwuk ya Mas Di Heri perawan kabeh ki Pak, tidak tahu. ya Tekno Mas. ngetan bali ngulon MC-ne njaluk wedang jeruk selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah warahmah. Lah iya, Ini kan bingung. Anjir ya. Monggo Pak Eko. Spesial kagem Pakku Gepeng kali beres. Ugi tanganten kagem Juragan Emi Kang Pupuk Mas Sugito. Ugi tanganten kagem keluarga besar saking Seragen. Monggo Pakku Gepeng. Rasa tresno
matur sembah. Nggih.